sini Banyu Mata. Special Pagi Bom Bula, Mika GB. Sebut
orang yang ka yen batur arep teka urat tangan nutup mata nunggu lengere kita masih wong wadon singkat kesayang arep direbut ning adepan setan apa sing rasuki demeni wong duwe lagi kita ngalami duwe rabi ana sing demeni terima kasih.